Wah, iki bocah kaya iki. Parani sik ya. Maksudmu pilih? Ora Mas, maksudku mau sengaja. Piye? Ra sengaja. Ngomong sing cetha. Sorry ya Mas. Sorry jek enek wong pit-pitan penak-penak kok. Iya, lha Kok tabrak wong mburi lho. oleng. Oleng ndi piye? Oleng mumbul-mumbul. Enten men. Iya. Ora ya? Iya. Rane numpakku ngono Iya piye? kowe berarti sih. Lah piye ra trimo? Ora. Miduk. Apa Mas? Wis meneng wae. Kowe iki satria meh diantemi. Wis atur. Urane ya, Mas. Ya kan Pak lagi. Jadi ya, Mas. Urane lho, Mas.